sedulur, macem-macem bangsa, perbedaan bangsa ancen nyoto wujute. Wong Perancis, wong Jawa kaya aku wis bener-bener ketok beda. Tapi ana siji sing dadi padha rasa, yaiku anae rasa kemanusiaan. Iki kaya sing dipelajari karo kancaku loro iki teko Perancis, ana sesuatu sing iso dipetik senyatane ancane padha nek Perancis nek kene yaiku anae rasa kamanungsan. Arek loro iki lek dibandingno ya apa respek sikap karo wong tua utawa wong sing luwih tuwa nang Perancis iku beda karo ya apa awak dhewe sing secara natural respek karo wong sing luwih tuwa ning gone Jawa kene iki. The main thing I think here in Indonesia, people are very respectful. They don't judge the other people. Yeah. In France, we are when the people are different like you, you are saying that he's different. You judge you compare. I think that the main point I'm learning every day in Rumah Sosial, in this Rumah Sosial, is maybe the respect of the old people, you know, because currently we are living with this kind of people all the day, and I'm discovering that they are like us, you know, they need people with us, they need some smiles, they need to speak with you. And in France, when someone becomes old, we want you know, to put him in special houses for old people. So here, we are living with them and we are learning thanks to them. Dulur tekone mahasiswa Perancis loro nang DAU Kabupaten Malang iki dadi lembar edukasi budaya. Iki lek basa Londone karan cross cultural understanding. Cekak ringkese nang basa Surabaya karan pangerten silang budaya. Tegese nyinaoni kabudayane wong liya. Gak cuma wujud hasil karya, tapi yo iso mangerteni cara mikire utawa apa sing dadi karepe. Koyok to nek bab paring kurmat nang wong sing luwih tuwa. Komunikasi alias omong-omongan masya basane ana sing gawe basa tarsan, tapi dadi tentreme ati. Lek wis koyok ngene, duduk perbedaan sing ketok, tapi rasa tresno antar menungso. Masih podo-podo gak ngerti boso nih, tapi lumantar boso isyarat wong seji bongso iki, kabeh iso podo-podo ngerti. Ya, saya secara pribadi maupun sebagai komunitas para Karmelit di sini, biarawan Karmelit yang mengelola tempat ini, kami merasa benar-benar bersyukur dengan kehadiran dua orang muda ini. Kami bisa saling berbagi. Mereka datang untuk ya misi sosial dari tempat mereka datang, dari tempat mereka sekolah, dan kami di sini juga bisa berbagi pengalaman dengan mereka. Mereka belajar dari kami, kami belajar dari mereka. Banyak hal menarik yang ya kami alami bersama. Meskipun ada kesulitan bahasa, tapi kalau kita melihat keseharian mereka, para penghuni tempat ini juga merasa bahagia. Mereka juga merasa senang hanya dengan menggunakan apa namanya, meskipun hanya dengan bahasa isyarat, tapi kegembiraan, sukacita bisa kami bagi bersama. Jadi ya kami bersyukur kami bisa berbagi dengan mereka, kami bersyukur bisa belajar dari mereka, kami juga bersyukur bahwa ya para penghuni di tempat ini, baik suster yang mengelola maupun ibu-ibu dan bapak lansia di sini juga merasa senang dengan kehadiran mereka. Jadi ya. Intinya kami senang, kami bersyukur dengan kehadiran mereka bersama kami di tempat ini. Saliyane ngancani warga Omah Sosial, relawan sing sik kepitung mahasiswa nang sekolah bisnis Audiencia Perancis iki yo ewang-ewang resik-resik taman. Ono sing sapu-sapu, liyane siram-siram.
penggawean fisik ngene iki wis dadi rutinitas edakne. Kadang gantian ijol-ijolan penggawean. Lek Alexis dino iki nyapu, nok liyo dino Briu ganti nyekal sapu. Liyane berarti siram-siram kembang. Gak lali lek wis mari nyambut gawe, dekne nyatet aktivitase sak perlu disusun dadi repotane dekne. Delok seriuse lek pas sinau wong loro iki gak sampe lino ambek keendahane alam sosial budayane Kabupaten Malang.